Nduk. Bocah ayu anakku, bocah menik-menik nggih. Wektu dina iki bombong rasane ning atiku. Ora kanyono-nyono lho, Nduk. Awake dhewe tinimbalan sowan ana daleme Mas Sugiono. Wah. Duh. Jan kepenak tenan bengi iki. Sugianto, Bos. Bos. Ah, ya wis. Sasar susur pancen yo lagi wanuh. Mula wektu dina iki, Nduk. Awake dhewe sowan mene ora ijen. Komplit gamelan saka Kedung Putri. Iki ya sewan. Oh, ngono. Kerawitan campur aduk, Nduk. Oh, ngono. Iki saka ngendi-ngendi ana? Ya kerawitan manca warna iki ya iki. Oh, iya. Mending ora jeneng mokal, Nduk. Yen kompak ya ora kaya kompak. Yen morak-marik ya gampang. Oh, wis apik banget. Tenan. Iki untuk pengendang isih muda. Wah, jan. Pengendange tregel, Nduk. Oh, ngono. Jan wis ora jeneng mokal. Cilik wonge ini gedhe katiasane. Kasihate. Wah, iya. Pancen yo ngono. Mula wektu dina iki ana waranggana 4 cacahe. Sing ndek mben mung 3 iki ditambahi 1. Dadi 4. Oh, iya. Mula sadurunge tumapak gending-gending diaturke, Nduk. Iki supaya aku durung tepung kepengin nepungake. Oh, ngono. Ditepungke mengko mbok menawa ana rezeki insyaallah. Engko dijak bareng. Oh, ngono. Nanti Mula bareng teng pundi? Mbak kula badhe nyuwun pirsa saking Gedebok Kilen piyambak niki. Asmanipun sinten, dalemipun pundi, Mbak? J, dereng pitepangan, Biung. Kula Tia Pramesti mijil saking Beran Ngawi. Oh, saking Beran. J. Nggih, wah jan. Ora nyono Beran ana waranggana sing apik. Lah Berang niku mbek pundi? Kula Ndukuhan. Oh, Ndukuhan. J. Oh, dadi sakilene ndawu nggih. J leres. Oh. Lah layak. Lajeng paring asma sinten? Kula Tia Pramesti. Oh, Tia Pramesti. Wah. Kok ya apik. Lajeng sing setunggale wau sinten, Mbak nggih? Nggih, nderek pitepangan, Biung. Nami kula Devi. Kinten? Devi. Oh, Devi. Nggih. Saking pundi, Mbak? Waruk Tengah Pangkur Ngawi. Oh. Saka Waruk. Nggih. Kula riyen gadah kenalan enten Waruk. Sinten? Namanya Mbak Sawi. Dereng pirsa nggih? Dereng. Oh, Mbak sinten niku Sawi niku dalemipun Waruk Wetan mbok bilih. Oh. Nek setunggal niku pun sah ditepungke, iki babonane pesinden. Ya butuhe sangka Kedung Putri ngono wae. Pripun? Biasa biung cangik. Anjir sono sing anyar lak ya sing kawak wis. Lah, ra apa to? Bos. Kandhani kok
Ya aja ngono ta, Bos. Bos. Pancen aku ki ya wis katok tenan. Mula nek mayang eneng Hansipe ngono aku dhewe ki ya wis. Ya mung gari manut ngono wae. Nggih, pancen setunggalipun menika Ibuke Agus. Menika Hansipe dalang nggih niku. Bendara. ATM-e Pak Dalang niki. Nggih. Lajeng setunggalipun menika sinten nggih? Lah kok nggih pengen ditepangne to? Lho kudu Eh, ngertos rak kula ning piantun mriki ra dereng ngertos mula Oh, digenahke. Mbok menawi nak mangke badhe nyawer. oh nggih wau siang nggih sampun nyawer kok. Oh nggih, lah ditutuke dalu niki mangke. Oh nggih. Kathah wonten panyuwunan niki wau. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Niki nderek tetepangan. Nggih. Kula tini nggih saking tempuran paron. Oh nggih nggih, pun nate anu nggih, nate ngertos kula. Nggih. Malah kula niku nate ningali wonten ketoprak. Ketoprak rombongane. Sinten edan? Nggih. Nggih. Sing dapuk niku Mboke suminten. nggih. Wah jan kok ya ndi dinyangi. Neng toprak ya eneng, gambyong ya ana, wayang malah. Ha nggih bot-bote menika. Oh nggih pancen kedah ngoten. Nggih. Nah. Niki saderengipun wonten pamundutan menika kula nyuwun jineman uler kambang. Nah niku selawase ora tau dicakke. Ning ambakno sak jineman uler kambang niku jan wah emat tenan. Jan pun to. Tanpa nganggo uler kambang mboten kepenak. Monggo sinten ingkang nindakaken menapa ingkang sisih kilen piyambak, monggo. Sakwetane monggo. Apa cek apa wong urip neng alam. Lho niki dereng. Tintang. Ah niki nembe disiki. Biasane Mas Rian ki terus tanggap sasmita iki. Dianggitnya mboten, Pak. Wah kudu niku. Kudu. Gantane deng. Ah lak ki jan pun dipenakke sak penak-penake. Ora usah perlu kesusu, wong ora nyolong Mboten sah ke susu. ora usah kesusu dimatke, ngoten. Kesikil mawon. Aja. Pun mangga. Wong urip neng ngalam donya tinggal
Aoe oye. Pipimu ana upan ati piye Wah, Mas, suarane apik tenan. Oh, ngono tenan. Pancen waranggana ki nek ton wetanan iki jan wis ora kena kecacat. Oh, ngono. Iki ana anu nduk, ana pundutan saka mburi. Coba tak wacane dhisik. Mbak Limbuk kepareng badhe mberkahi putu kula temanten sekalian lumantar lelagon. Oh, nggih. Terus niki badhe dipun aturaken menapa, Mbak? Niki wonten tandha katresnane 50. Niki lho yen kula percaya kula betane riyen niku didum mboten rata. Niki kula klumpukke riyen nek ampun rata nembe kula bage ngoten. Monggo pun bawani kenging napa kemawon pun monggo nyemanggaaken. Dipun sariran piyambak Mas Limbuk. Oh nika badhe nembang piyambak. Disepati. Monggo dipun sepoti. Monggo Mas. Nuwun sewu Mbak Limbuk. Inggih. Kepareng pitepangan langkung rumiyin. Inggih. Kawula ingkang sudi hamastani Ki Sudarto ngaten. Oh, ngaten. Nanging tiyang-tiyang nimbali kula menika Mbah Kong ngaten. Oh, ngaten. Nggih. Ning panjenengan dalang nggih? Dalang napa niku? Lho nggih napa dalang manten napa? Soale kanca kula niku wonten namine Sudarto niku nggih dalang. Nggih. Niku piyantone mbok bilih nyelentem napa? Wah niku nggih dalang kondang niku. Estu kula akoni niku kanca kula sak rating niku. Niki mboten ujar, mboten kaul. Inggih. Menawi putu kula pikantuk jodoh kula badhe berkahi lumantar podang kuning ngaten. Oh nggih matur nuwun monggo.
Tapi mbawah rumiyin pareng. Oh bareng. Sak sekecanipun pun monggo. Niki wedalipun longgar sanget. Mun saged sesa, pokoke rampung pada esuk ngoten mawon. Pun sak kuwatir mengke ngantos jam 12 saged, jam 1 ugi saged. Nek ngerampungke gampang. Larase sepinten Den Mas? Nekat peksi. Nadyan semanten? Lalo. Nadyan wujud timung beksi. Wah, nada kula dhuwur ya, Mas. None Mboten napa-napa, Pak. Angger gak darak nek. Nadyan wujud timung beksi agawe talining bronto alus manis tur merati gregele mirasa iki. Jan gregel mirasa iki ya niki niki. Oke, Bos. wis suwe nggon kula golek isi podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo esuk awan ora krasan leloyoran anggole sing tasayan mubeng mister anggon goleki ora krasa esuk awan ati bengi eman yen ngantili kang nyawa Kleyang tasawang mento ing apan kegantangan darine sapa katoan sarwi ngoceh dhewe ing alit elo kae tasumun bocah ete kodang gondeng akak wepe kira kopongwe seleret irang tasawang katon manisi ibu bunga yen lakonyan sirani ora bakal ati kumpang wang lehan yen sepodang andodot ati kabahanan
sawang meso ing abang kegandangan karindi saka kandoan sarwing osen dhewe ing kalih elo kae tasuwun bajang ede odang kone ngawet pikir bokone rere terang tasawang padot manise ibu bunga yang kakaknya sirah ora bakal dikota dewang liya rere pedang antuntut adik keberantan ora mendot dikusan soyon terus katranane atol matur suwun Mbak Cange. Oh nggih, mboten tantuk malih nggih. Mangke tasih wonten malih sederek kula ngaten. Oh ngoten nggih. Nggih. Nggih nggih, monggo. Menawi wonten enggal winggah dhateng Monggo Dimas Dul Samirin, monggo. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih sugeng dalu. Derek tetepangan. Nggih. Kula awit-alit kali mbok kula. Nggih. Ditengeri nami Samirin. Sami. Oh nggih. Lajeng kali Mbak Dungki tahun 77 ini ditambahi Abdul Oh, Samirin. Oh nggih pun sae niku. Lah niki kula nderek nyang guyung hajatipun adik kula Haji Sugiyanto. Nggih nggih nggih. Timbangane kula niku nembe nglampahi cobane sing kuwasa sing kula tampi niku mboten remen, mboten nyenengaken. Pripun, Pak? Pun mboten niki sing sebaya kalih kula mawon sing mireng. Oh nggih nggih nggih. Nuwun sewu. Oh, Ora nggih. ten nggih. Timbangane kula ngempet barang sing mboten seneng. Cara ibarate nyedere jeding niku nek kamberan mengki dadi enyeng. Oh ngoten nggih nggih. Timbang enyeng niki kula longi kan damel seneng-seneng. Oh nggih leres niku nek kirane sajane Nggih. pusah diempet. Nggih, iki kula gending dolanan mawon lho. Oh nggih pun monggo monggo sak kersanipun. Nggih. Nek pareng pindah ilange gelang kalung Oh ngoten. utawi Raden Said Sunan Kalijaga. Oh ngoten nggih nggih pun monggo. Pripun? Boten sadi bawane niki langsung gending dolanan mawon. Oh nggih nggih. Niki sing didhisikne sing pundi Mas Panca? Niki nuwun sewu Mas Wirapadanga. Nggih. Niki jane niki sangu kula njing-njing kula damel matun. Rokok nek niki mawon. Ah nggih pun ditampi. Nggih, niki sangu kula matun jijik. Nah. Nggih niku nggih kanca kula niku nggih dalang niku. Nggih. Nek nampani napa prigel niku. Napa malih nampani dhuwit.
Sing pundi niki? Mboten sak. Mboten. Kene Pak itu wi. Kene Hadi Prayitno. Ya Pak Hadi. Pak Hadi ora patek wicara. Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang gonku lali janjimu biyen mung tansah gemin Gelang kalung jadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane miwit saka aku sing bisa tenangke wis kok ati pamitane Gorgo dunya kuwi dudu ukurane angin batin ora lilo gelang kalung diwenehi liya
Kalijaga nggih. Raden Said. Niki Raden Sunan Kalijaga saderenge dados Sunan Raden Said niku nggih. Oh nggih, leres. Langsung mawon nggih nggih. Raden Said yo brandal Lokajaya putra Bupati